ngawat ana gunung Swela Kiri. Goleki anggota lan Rama Wijaya. Yang anggota ora gelem ngulungake makutane Sinuwun Prabu Tasamuka. Sato ora gelem nyuwanake Rama Wijaya. Swela Kiri ditadekke Karang Abang. Ngestaken dawuh Kakang, ngestaken dawuh Kakang. Lindu bumi konjing Ijono ketek wani langi talapi Sopo kowe mongko dhisik kowe wis wani ngajek laladan Swela Kiri bali takon soparan oh yo Lekesete Prabu Tasamuka aku Dijanapati aku kala dosana aku dosa karana kowe mesti munyuk balane Rama Wijaya asal Paranata aranku Kapi Sweda aku Kapi Anggeni ora apa kowe wani munggah Gunung Swela Kiri oh ora perlu ngerti perkara iki sing aku kowe kudu ngremutake ana ngendi anggota karo Rama Wijaya upama aku ora gelem menehi ngerti ana ngendi Gustiku anggota lan Rama Wijaya kowe arep apa aja takon dosa Swela Kiri tak dadekke Karang Abang bisa ketemu karo ratu Gustiku Rama Wijaya lan ratu anggota waton wis dipengkat kadane Sweda lan Anggeni